Loning driya mangung-mangungkung tanggari mang jaya reno kaya nandang kaning Inggih puspitani pawahan Sri Penganten Saripi. Abyor mompyor busananur yen jono pating karla pating karlik. Yayah ngelepak pujo ingkang sinebaran babut ingkang awarni repto. Sinten kang nare pangsan lapalapun dikoto kang datani sang sumbu manggolo. Inggih sinebat cucuk lapah uga manggolo. Ingkang pinaragan ing raka bejo dado sarjana sep. Eling-eling rikala masih muda wis den kegulang ginala-gula marang pepoyaning kautaman. Saengga kincara kinara bangsa lapas Penganten Saripi tumuju wonten ing sasana winajang. Setindak luwih saka mangkudak sang Suba Manggala Dodo statur Lestari Widodo Nirboyo tumuju ndang Paringata. Kawitaken sang Suba Manggala tansah ngalila kacena nggenya mangan sang lampah tumapak ing padha nukiramaning gendhing. Sinawang baik asta ingkang mangal toya wadon mandhep pandulu tumungkul ing bangku sakedap-sakedap asta ngapurancang prajenane kalamukta nengenaken marang kasusilan dalah hanyingkur marang kanistan. Sinebut dari sang Suba Manggala ingkang tuwinting sak pengkranira sinebat sekaring pawahan Sri Penganten